Selamat pagi Mbak Nanda. Selamat pagi Mas Akbar. Kula wiwit sore dereng ngincipi nek jenengan bawa, Mbak. Bawa. Ya. Nggih, siap. Wis bebas merdeka. Apa ki mau pamundhutane pangkur Semarang nggih mboten napa-napa. Napa lintune nggih monggo. Lintune mawon nggih. Nyemanggaken monggo. Soale nek niku kesuwen. Iya. Sing kedhik-kedhik mawon. Kedhik contonipun napa Mbak Nanda? Oh iya kendeken witar sak gunamu. Ki nanti mawon nggih. Ki nanti. Oke. Ki nanti. Iya. Barang napa pengasih? Barang sinten? Ngalah wis sisuk. Yo. Dintai dhewe. Wis sisuk. Oh sendre. Iya. Tak tunggu niku mawon. Oh iya. Monggo. Pelok. Oh pelak. Pelok Kakung. Ya. Ngono kuwi Kakung wis balik umure kaya selawi tahun. Langsung mesam-mesam ngoten niku. Alah kula jen mentolo tak sun. Iya. Sen sapa? Yo. Tak tunggu sliramu Ngene iki mentasuk sing dadi garwane Mbak Nanda ngene iki wah sadurunge babuk ngono kuwi dilus rambute karo dibawani ngono kuwi. tak petani. Iya. Dipetani keluputane. Keleputane. Iya. Maksudnya apa juga? Memanek ya Pak ya? Mamanek siap. Lagune Rama.
Ngece pean. Aku sok yo gawe. Napa? Ndak. Ya, buka celuk ra apa-apa. Ya. Kibote tipis-tipis. Ya. Sepinten, Kong? Kong. Jan kunge luar biasa kok. Nggih, mugi-mugi awet sehat, Kong nggih. Amin. Penggender handale nggih kantun niki. Nggih, Lintunipun nggih. Ya, terima sembah kasih. nuwun. Lagu karya besar Ki Sun Gondrong, senior dalang. Kita dan saya dan Mbak Nanda dipertemukan di Desa Macanan. Ha nggih. Ya. Wonten dalemipun Bapa Suki Bapa Suki. Bapa Suki, Suki niku wonten tegese Mas Akbar. Apakah arti dari Suki, Mbak Nanda? Sun niku sugih tresna, sugih bondo, sugih ngamale. Amin. Ki niku amin. kinabulan napa ingkang dados gegayuhanipun. Wah, niku Bapa Suki. Bapa Suki. Suki menika menika Sugih Sugih. tresna marang keluargane, sugih bondo ya wis kelakon nimbali panjenengan. Heeh. Sugih duit, Sugih ngamal. sugih ngamal Heeh. anggone ibadah. Terus ki wau Kinabulan menapa ingkang dadi panjangkane. nggih leres Mas Akbar. Nek kula niku Akbar. Akbar niku akhlake sabar. Lah niku golek-golekne. Alhamdulillah. Mbak Nandasari, dawuh. saya kira saya niki bertemu kalian panjenengan Mbak Nandasari niku kaping kalih nggih. 3 no. Kok 3? Ingkang winginane. Oh di podcast. Nah. Maksudnya di panggung. Di panggung wayang tasik. 2 kali nggih. Nggih kapindho niki. Mbok menawi warga masyarakat Macanan ada yang belum kenal, ada pepatah tak kenal maka tak sayang. Nggih. Mbak Nandasari menika mijil saking pundi monggo? Saking Tulungagung Weh. sakmenika. Tulungagunge pundi Mbak Yu? Tulungagunge ngunut. Nate sowan mriko Mas Akbar. Dereng kula nek Tulungagung pernahe ngujang kalih Gunung Bulu. Lah dalah pados napa sak mriko? Anu numbalne Vektor niku lho. Kula nggih lebon ben lari sosabrat. Kalau wingi nembe kalih Paku Datu nggih. Nggih, Kok mboten pinarak nggih kula. Oh nggih. Lah wedi kula nek panjenengan pas tampil. Kan saged WA. Oh. WA. Kula dereng gak kagungan nomor panjenengan. Lho Mbak. bapak jenengan wonten ngoten. Nggih. Mangke anu mawon, WA kula lebokne WA jenengan. Napa nih? WA ku lebokno. Nomere. Nggih, WA ku lebokno WA-mu. Nggih, ampun salah. Nomor penopo. WA niku lho. Nomere. Nggih, nggih. Wah. Ngaten niki nganu, Mbak Nanda menika kelahiran tahun pinten to Mbak jenengan niku? Kula 2003 Mas Akbar. 2003. Sik pantes ya. Menawi kula menika kelahiran tahun 1900. Kula anu Mbak Nanda khusus malam ini panjenengan jangan memanggil saya Mas ya. Lah napa? Romo. Romo. Yo. Lah kok suwepok ajake. Mboten Mas mawon, aku yo menolak tua kok. Kula salut sekali Mas Akbar dalu niki saged sowan wonten Macanan niku luar biasa. Pamiarsane mboten kok namung saking pinisepuh. Nggih, tapi kebanyakan niku kawula-kawula muda. Wonten balita saged nabuh sakmenika nggih. Lho napa nggih? Lah niki Wow. bayi lanjut usia niki. Nggih, niku stunting. Nek Mbak Nanda wau nyuwun sewu Mbak. Nggih, Kelahiran nggih. tahun 2003. 2003. Berarti panjenengan menika sampun kula anggap kadidene adik kula piyambak. Nggih, jenengan nggih kacang Mas kula Ya. piyambak. Ngaten niki karepe mboten salah penampa. Mergi nek wong liya no percaya, Mbak. Kula nganggep Mbak Nanda menika seperti adik kula, seperti saudara kandung saya sendiri. Mergi kula niku ngrumangsani, kula niku anak ragil. Oh nggih, kula nggih ragil. Wah, Mas Teh.
Anak ragil kan tidak mempunyai adik, gitu. Mila panjenengan pun kula anggap adik kula piyambak. Nek wong liyane percaya, nek Astabrata kuwi mboten percaya. Blas. Heeh. Batene sapa-sapa kok dianggap adik-adike kok akeh men. Bar adike dipangan. Maksudnya dipangan suarane, dinikmati kabisane. Iya. Iya. Tadi berangkat dari rumah jam berapa, Mbak? Kalau mau jam gangsal Mas Akbar sarene muacet ngapunten niki wae ora dirandha. Mboten napa-napa, penting sampeyan saged hadir di panggung Astabrata. Kula pun bombong, kula pun bungah, kula pun bahagia. Kula nggih bahagia. Iya. Sak menika menempuh sekolah dhateng pundi, Mbak? Wonten Universitas Terbuka. Jurusanipun? Jurusan manajemen. Manajemen? Oh, manajemen. Oh, manajemen pun itu mencakup sedanten mulai bisnis keuangan dan sedayanipun. berarti panjenengan kalau sudah diwengku oleh kakung atau dinikahkan oleh seorang laki-laki, jika kuliahnya jurusan manajemen pasti pintar menata uang, memanage ekonomi suami itu pintar. Kan calon debt collector. Kok malah debt collector. Anu ndonga napa Mbak Yu, Mbak Dik Nanda. Mbak Yu. Dik. Jarane adik, omane Mbak Yu. Dik. Nggih. Matur sembah nuwun saderengipun dumateng Bapak Suki sampun kepareng nimbali Mas Akbar sak rombonge. Rombongan. Mugi-mugi Rombongan. anggenipun rombonge bakul bakso piye? Lah niki baksone. Oke. Kaya oleh lah eneng kok. Dengane pripun? Nggih, mugi-mugi Bapak Suki dalasan sak keluarga tansah pinaringan kawilujengan kawidatan lan karaharyan, kecukupan sandang pangan lan papane, ayem tentrem jenjem niskala nir ing sambikala. Amin. Semanten ugi ingkang sami rawuh wonten mriki kula dongaaken panjang yuswanipun. Amin. Pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah tur barokah. Amin. Tabungane kathah, kena kanggo mbangun omah, kena kanggo ragat sekolah, benjang kena munggah kaji menyang Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin. Wah, niki lho priyayine cantik, gitu, public speakingnya hebat. Wah, bejane sing besok sing duwe bojo, gitu. Degane krambil ijo, bejane sing duwe kambil. Bejane sing duwe bojo. Oh, sing duwe bojo. Tegane kerambil gading, bejane sing iso nyanding. Guyon kalih melampah nggih, Mbak. Nggih, Mas Akbar. Ya, menika wonten ingkang serat. Nggih, seseratan menika nyuwun menika kalih Pangkur Semarangan menapa caping gunung monggo panjenengan ingkang sreg langkung rumiyin pundi. Pangkur Semarangan kalih caping gunung dipun bawani. gunung. Monggo ingkang sreg langkung rumiyin ingkang pundi. Berarti Kembang Rawe. Duh, Kembang Rawe mengke. Mboten nggih. Yo. Nggih, caping gunungnya mawon. Aku kok gemes wis-wis. Wow, apa itu? Caping gunung dipun bawani nggih. Nggih. Berarti ada yang genjleng. Jenengan. Lho. Oh. Dalang kok kon jembeng. Jengleng. Jembleng. Jengleng. Anu Nggih. Mas Vektor. Dari namanya itu pasti piantulnya dedeke niku mesti gagah prakoso nggih. Gagah prakusa gudeg wok simbar jojo pating Waduh. grantong otot Lah bebayune glimbu. Masya Allah, ya Allah. Aku jendak sabar Mas, gek ndang ditimbali mau. Koyok bule persis. Persis bule Mas. Pauting Jenengan mesti. madhep genteng riyen, kejutan. Madem mriko. Nggih no. Jeneng mesti mboten ngapusi to? Mboten. Masalah ya ampun Mas Victor, ya ampun Mas Victor, gek ndang rene yo Mas. Ya munggah serampat sak rambahan wae to. Heeh, ya. Pripun kaya bule to? Masa Allah Mas, nemu ngenean item pundi to jenengane. Kok iso nek ngarane iso kenean lho. Wong yo gantenge imute kaya ngene to. Delok to, jenengan sawang. Jenengan nek nyawang aja kok kadowan, kok cedakan suwe-suwe kok nak muka. Sampeyan iki nganggo jarik apa nganggo rok sepan? Iki mau serbet. Malah serbet. Saliman Mas Victor. Salih. Loh, Yo. Kita wong Piye to? kok iso keliwatan nih Kene. lho. Orangnya di atas kok Salih. Halo. Ya ampun.
Alah, tangkindung kin tangkindung, tangkindung kin tangkindung, tangkindung kin tangkindung. Kaya dakucan tenan. Niki Mas Victor, Mbak. Niki Mas Victor. Lho, niki kuliah, Mbak. Mbak. Oh, sak menten niki. Nggih, elek tanpa rupa ngaten niki nggih. Kuliah. Kuliah. Wonten pundi Mas Victor? Dek. Nah. Dek nggih. Dek mawon ten napa-napa. Dek Victor. Ya. Wonten pundi agenipun? Solo, Kakak. Solo. Solo. Krunguku mbolo. Ya ngeterne dalange iki, Mas. Ora tahu aku dolan dulu. Nggih. Semester pinten? 6. Semester 6. Oh, sami kalih kula. Jurusane napa, Mak? Mas Dik. Cari. Iso mak. Iso mak. Kleru wae. Jurusane napa? Jurusane. Kula kuliahe ten ISI Surakarta. Oh, jurusan apa? Ayo jurusane ngerti ra sampean? Mesti bakul. Bakul togel ya. Ayo. Jurusane napa? Jurusane ayo apa Mas? Sampean kerja apa? Nek apa isi ku ya paling batik. Mudu. Keris. Hah? Nyapo nang keris? Musik. Kampus 1. Lah keris karo iki gedhi kerise lho. Keris sakmene lho. Wis jimat. Musik. Musik? Bukan. Musik. Tasik sendiri tasik. Hah, bukan. Bukan. Lah apa napa? Jurusane napa? Apa ayo? Nek ngene iki genah apa ayo? Oh. Teledek. Oh, kedak-kedak ngene karena. Apa nek jurusan aja kuliah jurusane teledek. Kedak. Jurusannya apa Mas Napa, Victor? Mas? Kados Mas Dalang. Lho. Dalang toh? Ya ampun, ndak sakmene dalang apa kuat dijekeprak. Lho. Lah ya dalang nek semene kotake ora kotak jajan kok. Demben kok kotak amal Mas. Gua buki wong aku. Kira maling. Niki pedalangan, Mbak. Dalangan. Nggih saged dalang. Kulino to. Walah mesakne keprake. Ya keprake cilik ngono kae. Niki takon ngancani jenengan, Mbak. Jenengan bawa caping gunung sing jengleng Mas Niki. Victor. Ya Jajal. ampun. Dijengleng Mas Victor Ya krasa apa sakmene ora? iki pranggih namung keri. Wah, dhuwure ram. Wah, lek cuwilike. Ora apa-apa cilik. Ora apa-apa, sing penting kan tenagane. Tenak tandange. Tenagane. Lah iya mau. Ya, Bareng Mas Victor ngadeg kok ngrusak bokonge gitu. Lah iso. Awet nek natap Samare lek kelungguhan lho ngene. kursi kok. Ayo, selindru. Oh, ngeten iki dados bintang tamu lho teng pundi-pundi. Lho napa nggih? Nggih, dhewe ngenane mesti dadi bintang tamu terus dados napa niku nyakil Macak ngoten niku lho. cakil. Nggih. Bahaya. Ning mboten lucu bener. Pancen aku dagelan spesialis kobrong. Dadi ndak nek lucune blas. Mulih yo nekat. Oh alah. Nanti dia neng golek pakan sak melokane tek cakil. Apel. Gareng. Alah lah jan. Yo jajal, dijenggleng. Ngene menak. Saten Iso tenan apa ora? Sesong. Tok ngono. Lah ora iso njaluk warah maksak berdhisik. Walah kono sing mari aku wong. Oh, malahan. Dalange terlalu polos. polos betul. Polone los ngono maksudnya. Piye polos apa? Polone los. Gendeng. Tak muda. Dalang kok dipolok-polok. Ya mboten Mas. Oh, jangan. Sae. Poloe mesti gawe kaos polo. Yes. Ya, terus ya. Wong, Rung. Ya aku ki pemanasan. aku sik menghayati Yo, ngene. ndak- Wis ngeruduk ae. Yo, Masak. Sing lanang kok kudu Aku nek roh ngene iki kudu tak pangan. Alah. Apa iso diladeni tenan apa iso? Ora geduk. Ya kok disambung paralon apa ngono. Masaku. Kok ngancik-ancik sik kurang kok. Yo. Sok-sok neh nggawa egrang. Poh. Ben pas Numpak engel. Yo. separo. Wah. Lek munter ngene rumangsane wis kaya bagus dhewe ngono to. Wis kaya damar wulan ngono apa piye? Lah aku damar wong. Damar oblik kowe iki. Cilik sentir. Ya. Oh, mek separo ngono. Kurang dhuwur ngono ki. Separo Jare kok kene. Kok kene wis ya kene. Iya. Kok kene ben dhuwur. Ben krasa. Kurang dhuwur. Kurang penonton gak ketok ya Mbak Danda ya, ndak di. Mboten nah sing mersane sing teng wingking Kuat. mboten ketawis. Wis kok kono. Nah, sembarang Bu nggih.
Ini sama nih bayaran piro, Mas? 75. Mangan Potong. jobo. Kok iso mak prok ngono tok gak iso marem to, Tor? Lah wis dhuwur. Hah? Wis dhuwur Mas. Jajal ben, tulul dande kok ora iso to? Ndak kok kene ngene, tulul dande, tulul dande. Lho, kok iso kena balung? Aku roh Mas. Apa? Mergo nandhake dhuwur. Oh. Mula iso nantap. Jajal momone Bu Parsinem, sinden pojok dhewe jajal. Tulul dande, Jale-jale. tulul dande, tulul dande. Wah, muni. penak. Jodone iki. Ngono. Kok penak kono coba. Ban Anda, balik ban Anda. Oh, alah. Wis ngono, Mas. Iso ditambah kayak mau nguyu arep entek lho. Wis kadung penak. Wis apa? Seger. Sampai terus nyapa kok kono iso. Penyebabe. Wis ombo. Hei, ombo pamikire. Pamikire. Pengalaman. Wawasane. Ya liyane. Oh, rumangsaku. Cilik. Lanjut. Cilik aku sing ngerti ngonoan. Lah iya to, rusuh kowe iki. Aku sing marahi yoga-yoga. Tukang kedang lho sampeyan. Sing kepareng nyekar yo priyayi Tulungagung ya. Mesti nek enek sinden sing mbah sinden mbah penyanyi mesti moncer sithik ngono mesti daerahe omahe di Kediri Tulungagung. Nah, banyune terah banyu apik, Kediri Tulungagung. Ah, sing suwe tidak ketemu Mbak Marisa jumeneng Mbak Marisa. Jumeneng. Sepati. Oke. Selamat pagi, Mbak. Selamat pagi. Ya. Yo, sing musik ya kena ben kanca-kanca Oh, leren. ngoten. Ben Nggih. kanca-kanca leren. Nggih. Napa? Kusumane ngati mawon Oh, nggih. nggih, siap. Pokok aja apa kae tajamnya Napa? karat. Aduh. Kok curhat tok ae. Enggak. Yuk, monggo. Mas keripik telo, sitik edang waton rata. Ya, dibacutne lakone Banjaran Narayana. Nah, nganti kurang dadekke ratu ya, Ya, coba kaya ngapa babareng lakon.